Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadiniyah ridhoillahi wa syafaati rasulillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wal maqalatus salisah niku nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatus salisatu taib pangandika kang kaping telu. Iku kala wis dawuh sapa Umar Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Ajare Sayyidina Umar ngaten, "Ana dzurriyata syaitan termasuk dune anak turune syaitan. Ai auladu iblis ategese anak turune iblis." Iku ismuhu kang utawi asmane iblis iku Azazilun aran Azazil. Duryata setan ikutis atun ono sanang kelompok. Rupane siji Zalaitun, kelompok Zalaitun. Wawasinun lan kelompok wasin. Walakusun lan kelompok lakus. Wayukol lanjen ucapakan apa lakusun, lapat lakusun. Wawanun lan kelompok akwan. Kelompok kantin jenengaken akwan. Wabapun nan kelompok kang din jenengaken hafab. Wamuratun nan din lan kelompok kang din jenengaken murah. Cara ning Indonesia upamane nggih enek kelompok-kelompok tertentu lah. Enek pegawai kota madya, pegawai kelurahan nggih. Terus upamane nggih kelompok-kelompok ini nggih. Enek polisi, enek tentara, ane bagian nggih pajak kene sing renono kelompok renono. Lah anak turune setan iku uga dibagi kang jenenge dhewe-dhewe. Tugase ya dhewe-dhewe ngaten. Sampai wonten kelompok sanang kelompok. Lah tugase niki pun dhewe-dhewe kalian iblis dipun tugasaken dhewe-dhewe. Jadi susunane manusia niki tasik rapi susunane iblis ya. Iblis niki lah nyusun rapi ngoten. Bagian pasar enek dhewe, bagian sing bentukaran wong antarane wong wedok karo wong lanang sing dadi bojone enek dhewe mesti bagi-bagi. Nek tugas ngono ning pasar. Pasar Bungkaran, Pasar Bandar, Pasar Stono Betek, wabih dibagi. Manusia kan menggunakan tugas guna Stono Betek, guna bagian parkir dan lain sebagainya. Bagian upama ini, karcis, bagian saya berbentuk macam-macam. Tapi jika rapi iblis kan, lain nyusun, susunannya rapi saing ngeten iblis ni. Ya Allah, Allah tu iblis ismuhu Azazil. Wawanun wa apapun wa murah bidom bilmin matas kitir roh. Wa kuniyat iblis utawi alam kuniyai alam kinayai iblis iku abu murah. Abu murah. Wa masutun lan jeneng masut padasin lan jeneng dasin ke kelompok jeneng dasin. Wa wilhanun lan kelompok jeneng wilhan. Niki diperinci tugasnya satu persatu. Sobat ini kelompok-kelompok songon. Fama Zalaitun anapun utai tugasnya Zalaitun. Fama Zalaitun anapun utai tugasnya kelompok Zalaitun. Bahwa mengkau utai Zalaitun. Iku sahibul aswaki
kang ridu maring wong kang ana ing pasar. Wis bagi wong sing ning pasar kalimana zalaitun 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 zalaitun. Niki tugase zalaitun iki kalian iblis dekane ning pasar. Iye supaya ning pasar iki wong bodho gelem goroh ngoten piye. Wayang si bumang panuli ngedekakan tawa masang sopo zalaitun wihain dalam pasar roya tahu ing gendirone zalaitun eliwaihi tegese gendirone zalaitun wahid dapatirman ing dalam mubis pengak ulama anna ada teman setunir mengkono-mengkono zalaitun kuyukalu dan ucapakan lau ketwi zalaitun apa zalan bur aran zalan bur kelompok zalan bur utawa zalaitun amin izain makhlukatin walamin musaddadatin badaiku tetap indah usah silam nunun utai nun wamuakidatun mempertian sitik siji akhirukan utawi akhirin zalan bur iku roh unroh wawakin zalan bur iku pikuli sokin indah usah bensah-bensah pasar Yuzayinu kali menghias-hiasi sebuah kelompok zalaitun atau zalan burna lil bayi aini maring wong kang akad adol tuku kelompok dan hias-hiasi Allah wa ing omong-omongan lelahan wal kurpalan sumpah al-kadi bukan guru al-kadi bukan guru. Mulanya kadang-kadang antara penjual dan pembeli ini kan suwi omong-omongan dan suwi main mata kan kedip, kedip, kedip. Wah, dan niki keberhasilannya seperti ini setan yang jenisnya zalaitun zalan gur, zalaitun terus orang yang akad jual beli niki ingat kan wes direwangi sumpah-sumpah direwangi berbentuk macam-macam. Niki tipuan-tipuan seperti ini zalan burnya. Walau palan sumpah al-kadhi bukan goroh. Sumpah-sumpah mboten pareng niku wau yakin sumpah citas dinyang wong samenten padahal yo ngene sing nyang. Lah mekate khulfa al-kadhi. Wa man khusirati lan ngelem maring dagangan, bondo dagangan. Piyukan lenglong dagangan kakar-karuan watadai pul kairi lan ngurangi maring timbangan walmizani takran dengan watadai pul kairi lan ngurangi maring takran walmizani lan timbangan walmizani lan timbangan misore timbangan dikanjeli duwe gendo ngerti nih kok biyen kan umum berkanggotan nih kok insyaallah gak saniki mboten wonten masalahe tiang saniki jenik sedaya kan cuman ingatnya nih kok hapus-hapusan ngapus-ngapus ini nih yang saniki merajalela hapus-hapusan wabil komusilan iku tetap indalam komus amal zalan bur utawi perbuatannya zalan bur iku ayu pariko yento misalkan sopo zalan bur baina rajul indalam antarani wong lanang bahalilan buju wadoni rajul wahi basirulan meruatan sopo zalan bur arrojulain wong lanang uyu bahalihi ing calani buju wadoni si rajul kan cah pondok sampean besok leres duwe bojo apapun yang terjadi ning gone istrine sampean ora usah mau koreksi ora usah mau koreksi engko nek sampean koreksi kekurangane wong wedok wiyuh-wiyuh kan dadi akeh masalah niku mengke dadi akeh masalah wis pokoke meneng ngoten mawon penak bengi kelemawar ngatain sepena nih kan iya lah sama jane saya dibucu-bucu nih deh kan jane ya bucumu sarpe ngomel-ngomel udah be jane ya jane ah wala kok nemo lade nih
niki sing seneng jalan bur kan. Jalan bur niki. Dadi khususe sing wis duwe bojo lek nyawang bojo kali ngono jalan bur. Engko gek di napa niku tipu karo jalan bur. Tujuane ngene iki. Wong lanang ngoreksi kekurangane bojone, sing wedok wis manten kuwi ngoreksi yang kekurangane bojone. Tekono tekan bagiane tanda wong lanang-lanang iki. Nek diarani awak bojone wis sebaga bener ngoten. Wis enek iki bener-bener jalan bur. Jalan bur. Khususnya bojoku Jur, kaya apa kata nih lo Jur? Jalan bur, kali ngono, jalan bur. Jalan bur, ayo pari kopena rojul wa alamu. Wayo siro ar rojul uyu ba ahliki. Kok ingatan, sing lanang ngoreksi ya lah ya sing wedok ngoreksi kekurangan sing lanang. Sega karuan. Kanan tae kan, kanan tae. Wa mawasinun anapun utawi kelompok anak setan kang jeneng wasin bahwa mengkau tewasin iku sahibul musibati kang anduweni nggodho maring wong kang kena musibah piye supaya wong kena musibah iki ngresak kakawan piye iki tugase wasin ya makane kalau setan dibagi-bagi kan sah. Jadi dibagi-bagi kayak susunan-susunan yang manusia saja kalah rapi kan kalau susunannya se-iblis ini wakilalan dinatrakan iku ismu setanin jenenge setan di musibatin kedua wongkan di musibatin kronong riduari musibah rupanya tibrun alam tibrun. Enak sing ndawakan kelompok anak setan sing tukang ridu wong kena musibah piye supaya gak gelem sabar yaiku kelompok tibrun kan ya bawa kinatin para kuham wakidatin para unpawa yuzainu asyah wes niki tukang bujuk nyambene wong sing kena musibah piye supaya sambat-sambat terus piye. Nada, bahwa mengkau tawi tibrun iku yuzayinu menghias-hiasi sapa tibrun asyaha ing jerat-jerit asyaha ing jerat-jerit iye supaya orang kena musibah jerat-jerit gersah iye walat mulukututi lan nabo imaring piro-piro pipi wana wihi kaya wong gregeten ngeten ngeten iki kan wong gregeten ih bojoku masak kok ana kawal tak ya Allah niki tugase dibuat dibagi rapi kaya mekaten kan. Wa mawasin wa mawasinun anapun utai wasin bahwa sohibul musibah yuzainu lenggak asya walat mulhudud wanahwihi wa ama awan anapun utawi anak iblis kan ke jeneng kelompok awan wa wa mengkau utai awan iku sohibu sultani kan ridu maring wong kang andueni kedudukan wayu zayinuhu mengkau menghias-hiasi sapa awan ing sahibu sultan bil madzalimi kelawan sifat penganiayaan. Niki wong sing duwe kedudukan, wong sing duwe pangkat sing ngati-ngati. Engko lek sampe terjadi punya sifat madzalim, sifat penganiayaan berarti ikut serta dengan pembujuk-pembujuke awan. Kelompoke awan. Bayu zayinuhu bil madzalim. Wa amma hafabun anapun utai hafab kelompok kang jeneng hafab wa wa mengkotai hafab iku sahibu sarabi wong iku sahibu sarabi kang ridu maring wong kang inum-inuman perkara kang ngendeming wis
Lekapane enek keinginan, kepengen ngombe bangsa sing mendemi, ya iki pembujuke sapa dene habab. Wong ngombe bangsa mendemi rasane ya ra enak kan. Tapi ngoten niku beyo kan, tinggi kebanggaan. Well, rasane ra enak. Enak ngombe wedang teh, enak ngombe wedang kopi. Amahabah bahwa sahibu syarab air muskirati tegese perkorokan mendemi wama murrohana pun utai murroh bahwa maka utai murroh iku sahibul mazamiri kang ridu maring berapa tukang muling sulingnya suling bambu kendangnya dari kulit lembu wes belaan uang muling ngeten kan di rumah ini yang kuping lak penak ngeten ya kupingmu mereka diinciki kalau ini murah nih inci kalau murah uang rumahnya suling ngeten kan penak ngeten sulingnya bawa saya nyuling tak bicara wahyu bisa wes nih perlengkapannya setan sahibul mazamir Wahyu Zayyinu Fihi Man Yang Fahu Fil Bismari Wahyu Zayyinu Maka Menghias-hiasi Sapa Murrah Fihi Ing Dalam Wong Kan Nguling Man Ing Wong Yang Fahu Kan Nyebul Sapa Siman Fil Bismari Ing Dalam Sulingan Bikas Filmin Fih Jadi Wong Nguling Ini kan sekarang gila-gila ngeten yon pako pilnisma dikasil lah sing rumane nggih ngaten kupinge karoan murane diureki rumane suling rumane kendang kan kuping gampang rumoso kuwenan kan basa rumane ngaji masyaallah setan kan setan kaya mengaten karo sumurane lek kuping dingge rumane ngaji ne ditutupi ya menan ditutupi ngeten tapi lek dinggih ngrungokne suling dinggrungokne kendang peyuh karo murah kuping iki dibuka lebar-lebar kan jembeng-jembeng ngeten rumah terowongane tenan pe sampe enak yen joget-joget ngeten ya kuwi hasilnya murah. Wa malakusun anapun utai kelompok anak setan kang jeneng lakus bahwa mengkote lakus iku sahibul majusi kang ridu maring wong majusi wakilalan dinaturakan inna lakus teman sedune lakus wawilhan iku sahibul toharati kang ridu sapa karo-karone lakis lan wihan ing wong kang nglakoni sesuci wa sholat lan wong kang nglakoni sholat Umang kang utawi karone lakus randuhan iku ala dani kang ya iki lakus wilhan luas wisane kang ridu sapa karone lakus randuhan wihima ing dalem karo karone salat tantoharo wada karo lalu sutur sapa badhe setengah ulama badalah ula salah satin dadi gantine iki perkara telu salah satu yang telu al-ahwar suji kelompok kang jeneng ahwar wawaw teh ahwar iku setan zina setan kang ridu maring tukang zina yang pakukan damu sopo setan diikhtili rajuli ing dalem kemaruane wong lanan diikhtili rajuli ing dalem kemaruane wong lanan. Ya Allah, boleh karo bocah liya jenenge kemaluane wong lanang lek karo wong wedok liya niki gampang semangat. Masalahe ngene iki kan diridu karoan kelompoke setan. Waju sama atir lan bokonge wong wadon. Mulane kan lek mlaku aja nek mburine wong wedok. Wes. Beripatmu lho karuan si anak setan ini dilek-lek salah-salah dilek-lek
kayu bagian nawan komen iyo serenorno kan aju salmarah sing kula nempate pengalaman sing ngetan masa Allah kula katut etan kan aju salmarati lausnani lan jeneng musnan kelompok kan jeneng musnan biwarin maktuhatin wasinin muhmalatin sakinatin wanuna ini bainahuma alipun wawa utawi usnan iku setan naumi setan kan tukang ridu maring wong turu iki kelingono cah pondok kan iki khususe yuskilu abad apa roksu sirah wal ajabanu lan trapuan minal anil kiami saking ngadek tani ila sholati maring lakoni sholat khususnya capondok kan kali ngono sama narpe tani wabat iwo senang iwo senang iwo sirahnya ditowin di kan tindi iwo senang iwo anak si wedok berani minal kiami ila sholah wana bihalan sepadane sholah wayuk itu lan nangyakan ila kopihi maring perkorokan olo min zina nyatane saking zino wana bihalan sepadane zino sing menggairahkan ya kumpul karo wong wedok liya ya niki ya wasnani wasnani wal abiyadu bimuakitatin wal abiyadu lan kelompai setan kang jeneng abiyad bimuakitatin patah kini patah taniyatin padotin mujamatin wawa utawi abiyad iku muakilun kang jen pasrai bil ambiyai kelawan ridu mari kira-kira nabi wal awliya ilan kira-kira kekasih Allah kan kaya mekaten iki kan jumene kok kula sampean tembri-tembri nabi iki lho kan sik karepe karepe sik diserangan tapi lek nabi kabeh direksa kalian Allah taala kekasih-kekasih Allah taala perangan wis gak karo-karoan kan cara kita siap sing selamat ya para nabi para rasul iki kurang kan selamat gak sampai diridu karo kemauannya setan. Manusia biasa aduh degan yo lak ali dhewe bal-balan koyo bal ngoten lho kan dibangetan bal mulon ngalor midul mojo wis dihumbulne disundul gak karo-karoan wala auliya'u wallam wakilun bil amya iklan ridu maring pira-pira nabi wal auliya wa ma amya mangko ana pruntai wa ma amya ana pruntai pira-pira nabi ku pasalimo mangko padha slamet sapa nabi min husaking pangeribune setan wa ma auliya ana pruntai pira-pira kekasih Allah wahud mangko utai auliya iku mujahiduna pira-pira kang padha merangi sapa si awliya lalu maring setan aman mongko te sapane wong salamahu kang nyelametake iman sapa lo Gusti Allah ya salima mongko dadi slamet sapa siman waman utai sapane wong awau kang nyasarake sapa Gusti Allah iman ya kowa mongko dadi sasar sapa siman iki kekasih Allah taala kan ujiane sing kaya mekate perangan karo kemauane setan kan lek karo Allah Ta'ala diparingi selamat ya selamat dene karo Allah Ta'ala diparingi kepleset ya kepleset kekasih-kekasih Allah Ta'ala lek ijtihad wis gak karo-karoan oke sing diparingi aman man itu ya para nabi para rasul padranan karo Allah Ta'ala direksa kan setan mboten saged jamah utawa mboten saged ngambah yang lingkup hati nih para nabi, para rasul kan. Wa amal mas, wa amal masud lana pun utai kelompok setan kan jenin masud bisinin muhmalatin matumatin akhiru ta'ud muhmalatin bayu kolu lantir ucapakan apa matunun
kelompok matun binimin matuhatin patoin muhmalatin akhirun nunun wawah mengkotai masuk utama matun iku sohibul ahbari kang ridu maring biro-biro khobar al-kadibatikan goroh niko niki bagian berita sing tukang ridu nyonggone wong sing bagian menyampaikan berita cara bahasane manusa wong susunane rapine mboten karo wadah kopo manusa gane sing ketinggalan kabeh bagian mulai saka nek pasar sampai berumah tangga sampai sing duwe kedudukan-kedudukan kabeh wis anak setan, anak buah setan standby kabeh kan ning kono. Bahwa sahibul ahbar al-kadibati kang goro wis ditambah-tambahi ngoten iki. Berita ya pihani bahatan sapa sih syaltia ini bahatan sapa sih maksud ha ing kadibah pi akwahi nasi ing dalam pira-pira lisane manusa. Jadi lisane manusia nambah-nambahi goroh-goroh wis piyo-piyo. Rumasane ngono malah pinter lho kan iku. Piye to? Ala al-sinatihim tegese ngatasé lisane sinas. Walaya jiduna ora bisa nemu sapa sinas la maring ahbar. Al-ahbar tegese khabar aslan ing babar pisan. Ayus tanah duden sendiakan ilai maring aslan wa amat dasim anak penutai kelompok iblis kan jeneng dasim bata iku bidalin bantal lasinin muhmalata ini bainal ma'alipun wawa mengkotai dasim iku sohibul buyuti kan ridu ono ing omai wong rumah tangga dia kan sahibul buyuti kang ridu maring wong kang rumah tangga ila ta kalae dalan nalikane mlebu separo julu wong lanang al manzila ing omah wala misalim lan ora gelem salam sapa silajul ala ali ngatasé bojone si ali rajul wala yakul lan ora gelem maca sapa rajul ismallahi taala ing asmane Allah taala utawa bismillahirrahmanirrahim ana urang rumah sikil tenan di sini karo maca bismillahirrahmanirrahim. Paling ten. Au kau kang libatan sapa setan bima ing dalam perang penahun ing dalam antaraning rajulan ahli al munazaata ing persulayaan al mukhasamata tegese para padu wal mukhalifatan tegese persulayaan kata ya kau sengga tumibo patolak utolak wal khululan huluk wadar bulan mukul eneke rumah tangga jadi berantakan kan sebab musababe ngene iki ditu karo andasing dasing khususnya sing dibujuk-bujuk iki lek awakmu geger karo bojomu kali ngono dasing ben ngalih nang jero ning atimu dasing. Niki wes piye supaya antaran wong lanang karo wong wedok iku padu tukaran sampai terjadi tolak utawa huluk. Huluk niki wong wedok paling moh karo sing lanang kan jenenge huluk mancal. Wis moh aku karo ansi amoh misal. Sing lanang gak nolak tapi sing wedok moh. Iki jenenge kula. Sampai terjadi memukul suami istri pukul-pukulan kan. Lho kaya mekaten iki. Kata yang mau atolak. Ya supaya jadi sampai terjadi pegatan. Aina dasima teman sedune dasim iku yas alumaku sapa dasim di isaril khisami endalem milihaken para padu bena zauja ini ing dalam antarane bojo lanang wadon liyupanika krana are misaken sapa dasim bena omah ing dalam antarane zauja ini iki khususe bagane tanggang sing kula nrung di bojo to masalahe sing etan
kali ngono. Geger-geger karo bucu, sampean geger-geger karo bucu kali ngono. Dasim ngalio. Ngalio. Yo bare ku penah rumah. Wakilah wong gel kan, wong duwe bucu kira masyaallah. Lagi manten anyar setengah tahun, setahun mboten gegane masalah kan. Dene masalah. Iki dasim rong lebu kan. Ingat mboten tok. Engko lek saya suwi dasim iso mlebu plak wis. Iyo lah bojomu iki ngeten dadi berantakan. Wis pokoke kali ngono geger-geger karo bojo dasim supaya awake kula sanan saged mengendalikan geger karo bojo. Iyo supaya enggak sampe geger iki piye. Wakila antena terakan utawa kapitali wong lanang ngelonjong kan. Ngelonjong. Wis jarno wong itu muni piye wis jarno. Wong sampean meneng wong itu kan tansah nesu. Tansah wis jarno. Jarno. Kuwi kok sedilu wis jasin ngalih niku malah wis nyang yune kan. Pokoke jasin kok jek nemplok ngene wong wedok utawa ngene wong lanang iki wis pegel sing lanang nyawa sing wedok pegel sing wedok nyawa sing lanang pegel isine pelili-pelili antok kali ngono dasem kira dasem ngale yo wis ngoten wati lawan jenaturaken ana utama satune dasem iku ismu setan itu ami jenenge setan kang ngeridu maring panganan ya kulukan mangan sapa dasim maring sanesatane manusa waida kulan mebakan sapa dasim almanzila waida kawaya kulan mebakan sapa dasim almanzila ing omah ilam yusami lamun ora gelem maca bismillah sapa siman inta taamihi dalam nalikane mangane siman waktu kulilan lebune siman maring omah wayana mulan turu ala biro sing atase lemek waya basulan nganggo sapa si aman asiapa ing pakaian kan lek mangan lek mlebu omah yen nggih beber lemek terus nganggo pakaian aja sampe ketinggalan maca bismillahirrahmanirrahim. Masalah yang ingatan ini ilam takun makiyatan pakaian niki sing api lebar mau umbah niko mau lempit mau tekene lemari sing api kan lamun tekene ya karu maca bismillahirrahmanirrahim lamun mau cantone ya karuan maca bismillahirrahmanirrahim kan wayal basu asyab ilam takun makiyatan walam yadkur ismallahi alaiha. Awakmu gawe pakaian tanpa maca bismillah utawa pakaian sampean gak mau lempit ora maca bismillah ninggih susuk karo setan wa mawirhan mesti segala sesuatu keperluan manusia apapun niki disertai kelawan kelompok-kelompok anak buah setan kan dibunuh bagi rapi ngoten nggih bagian parkir enek dhewe bagian jogo pasar enek dhewe wis bagian karcis enek dhewe wis ruwen ana bagiane setan ugi mekatenya lan kula aturaken susunane manusa ditungkuli rapine karo an susunane setan rapi. Lalu setan punya RT RW mana? Anak, lalu setan kelompok setan punya anak kan? Anak RT, anak RW, anak kan? Wallahi wasisu bil wudu wa sholati wal ibadah.
ilami sami inta to'ami hiwa dukuli waya namu alal diros waya batu asyak arti turu nika ya maca bismillah kan paling ting kan maca bismillah gak iso kaya sing lumien ya maca surat ikhlas ping telu istighfar ta ping telu nggih la iso kaya mengatakan ini supaya engko kalian ora di ngapura terus maca tasbih ping telu terus maca selawat ping telu alhamdulillah wayal basu asyab ilam takun makyatun walam yadur ismallahi alaiha wa amalilhan kilogan Allah Ta'ala mergul saking welasi karo wong Islam seluruh keperluan hidup manusia muslim kalian oka ditoto kaya mengatakan supaya aman supaya selamat seperti ini pengeri dunia setan mergul setan luwe setiti ya, luwe setiti cara caranya menjatuhkan nyanggane wong muslim wis gak karuan wa ma burhan ana panuta wilhan bawa mangko te wilhan kuwi waswisu ngeridu sapa siulhan wudu endal nalikane wudu wa salat lan salat lan ibadah lan ibadah kikang le wudu ora sadedak israful ma berlebih-lebihan banyu gak usah kan. Ping telu sunai ora sah wudu beyowok jenenge basa sikil sikil sitok itu kan enek 20 duduk beyowok ya iki wilhan kan sama nang Mekah nang Madinah nang sandinge tempat wudu niku kan nang Joko kok enek wong israf melebihi cara penggunaan air dan wis diomongkan israfun min amali syaitan israfun min amali syaitan ya sadiq israf min amali syaitan israf min amali syaitan diperingat nih sekaligus nih di tempat ini wawai waswisu bil wudu wasolah wal ibadah sedangkan neng konon itu kan ya pantulan kira diturne kabeh sret ngeten kan banter niki mau pun dipun anu dipun aruan israf bin amali syaitan yahi ya sodik ngeten kagak bahwa waswisu bil wudu mulane nek kene dipun dawaken mergo ngingaten iki karo rompae setan disusun ruwati bagian ning ngene wong sing wudu-wudu ning ana ceking masjid kana nek ceking kana engko nek nangge banyu berlebih-lebihan piyuwak ngene niki lek cara jaman sugenge Gus Kolin nalika ning pondok ler buyo niki lek ana bocah was-was teko dijunjung niki dijegur ne banyak dijunjung dijegur ne dadi mabyor jadi masjid sing lawas niki kan ana jenenge gedhe-gedhe ngoten kan mbosane iki jepora kula masjid yo enak luar masjid yo enak ngoten sedulur kau wedi kok ana bocah wudu biyuwak ngono apa tok Gus Kolin nggih ngoten nggih tepat dijunjung dijegur ini sarung-sarung ini diunggah terus diomongi israf haram wa mawilhan bawa yuwaswisu bil wudhu wasolah wal ibadah niki setan kelompok yang naik Inggris yang jenenge wilhan yaitu ngeridu wong sing nalikane wudhu ngeridu nalikane wong sing sholat secara umumnya ngeridu nyangere wong sing lakoni ibadah kadang-kadang tekan wong sing sholat jenenge takbiratul ihram pengboh bulak balik Allahu Akbar panggah gak bener ya iki sing ridu ya wilhani
rumah sana kurang pas ngoten. Wallahi waswisu bil wudu wassolati wal ibadah wakilah bilhan huwa al-waswisu bil toharoh. Akhir kalam dina surat al-mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.